Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 12 siang guys, Pak Su baru pulang dari sawah. Pokoknya semangatnya pol ning pertanian. Piye? Panas. Tarene sawah era panas iki piye toh, Kang iki? Agus mang mantuke jam piro nek gak nek mampir rene neh? Lah iya, letek kan jam 10, jam 09, setengah 10 ya mulai Adik. Untuk pirang tangki tok ning kono? Ini Saudi kan. Ya lumayan nih. Lah saiki bar. Ini barang wis. Wis bar. Yo urung. Aku ki lawang ngarep tak tutup ae yo, guys. Lah sing Mas Arif ngene aku dipesan suara. Dik. Lah tak kira ki rak yo lunga nendi ngono lawang mbok tutup ngono. Nek ning desa ki biasane angger lawang ditutup kan darani lunga nendi ngono ya, guys. Lah kuwi jebule nang omah toh ngono. Terus guyu lah tak balesi. Aku ki trauma, Mas. Jujur aku trauma sing ndek kae lho aku ngono kan ketekanan tamu sing tak dikenal gitu, guys. Ngajake kuwi ning tempat karaokean ning ngono-ngono kuwi dhisik kan wedi. Pak Surane ngomah ngono. Wis Dik, pokoke tutup ae Dik. Saranku ki tutup ae engko gek-gek wonge mara rene, sampean malah bingung entuk nganu engko piye entuk nyauri ngono. Iya tarah aku trauma tenan Mas, tak tutup tenan lawangku. Dalam. Sampai bingung goleki aku tak jak ning kamar aku metu gak tau mau ki. Bubuk ning kono ae. Rene lho ora. Gak bubuk ning kasur. Dhisik iki engko tak ceritani, guys. Pokoknya panjang ceritanya nggih. Panjang. Ceritanya panjang, guys. Engko tak ceritani lho. Ya wis nek duduk ning kono. Pokoknya iki tamu tapi tak dikenal dhisik, tak dikenal karo Mas Lalimantan iki pokoknya gak mengenal sama sekali guys. Ketemu ae durung yo kuwi kok moro-moro mertamu kok moro-moro langsung sok kenal ngono. Dadine iki panjang guys ceritane. Engko pokoke tak ceritani kowe ya. Diomongi karo Mas Arif, Mas Aji, diomongi cah-cah ku lho. Kuwi iki wonge rak tuku pitik Jawa to memang dirica-rica. Kowe nek wayah mangan ki kon mangan rono. Tapi engko bareng-bareng lek pri, Mbah Pomo wonge cek dene sawah sik mbanyoni misan urung bar. Ya mau, malah Mas ning omah lho nek jangan asem, tempe, balur engko. Iya tak. Milah rica-rica. Lah engko terus sayur kok mangan sapa? Wong urung balik iki wong sak. Lah ya. Lho, berarti wong iki gak nang omah iki. Ning sawah kono sik. Kayak primo ketok isine sawah. Lho, nek lek pri karo Mbah Pomo ijek, cek Banyoni. Ora tau. Sing Mas Arif iki nang omah wae kok. Wong agek bar WA-an mbek aku telepon-teleponan memang. Tak kon kowe kok nek pengen sayur asem lho nek mbok gado tak kon metu loro omah. Untuk sebelah kene omah nguri sing lawang nguri tak ngakno aku ngono Dik. Bayuh lah Pak Su nek imbuh kok koyo ngono kae, guys. Wah, tak koyo Gunung Lawu jere. Gunung Lawu, bayuh. Wong adus. Wis, urung adus lah ya wis. Panggah madang, wis kleson kok sawah. Dak. Cek Mbah Kong kowe omonge kon cilek rondokan. Wong ngene ndi? Ngarep apa? Tempe, balur, lho kerupuk gendar. Rene. Tak gorene. Nek kerupuk gendar kok ora roh ya, guys. Desa, Mam. Nggih. Sek Kong, aku tak konten dulu, Kong. Musiknya engko ae delok engkas. Mbah Kong iki pokoke walah. Nek awan ngene iki rengeng-rengeng guys, nyeteli tayub, nyeteli ngono piye apa campur sari.
dikene son. Nek trimo ngono kok HP kurang marem. Ning son. Diisi mam nggih karo Pak De nggih. Dimboi sing kene sambele. Nggih, Nduk. Diisi. Jadi timbali ngono ki lho. Nah turun lemah kayak Dalem mam nggih. itu turun deh. Bermam deh. Pulang bu emang bermangan malam makan. Anu Mbah Kong, kowe masak apa, Dok? Apa nganu? Kulo jangan asem aku. Jangan mie sampai angper mah tuku jangan semur. He. Jangan masak basi. Lah ya, Mbah Kong kok patek seneng asem rek. Engko Pak Nodo aku yo nyambel sak mbah. Mbah Kong senengane pedes ngono kok. Nah ya tak podes sih anu mah koseng. Ayo. Mie mah tak lombok aku. Pak suwi-suwi dik ora tak kelan asem ki wis. Ket mulai suro ki ndak. Aku ndak tahu kelan asem. Jahatnya ndak senang itu ndak. Kan bapakmu kita mulai. Ngono mangan ning omah kok. Ndak nanti. Banyoni. Mindoni jagunge Mbah Pomo kuwi terus di banyu karo Mas Jenjeng. Jenjeng. Ning mbahne. Lah to mangane jujunan suwi guys. Dia ada di sana. Hah? Engko. Lah wong kuwi loro gloro tuh apa enggak duri cari sana Mas, mari iki lho kok. Wong kok kan diomongi Mas Arif, wonge Mas Arif rica Pak Su kon rene Dik, sampean ku nek arep iki lho. Alah Mas, wong aku sayur kowe sak tengah basi ya. Nang do dipangan wong sampean lho ngopeni lek pri, ngopeni ngono dhewe akeh Dik. Tidak sarap. Lah yo mikirku wong pitik sitok kok iso WA wong ngene iki barang. Awakmu saiki rondok, masaku rondok mbedut ngene Bapak. Nek ben igamu niku kowe tok kabeh ngono, saiki rondok apa lemu. Halo, selamat siang Bu Guru. Selamat siang. Bantak BG. Mbak Dinda dek urung mantuk, Duk. Kan CMPLS. Kalau apa dibeli kakak? Sur, racun HP Aduh, rupamu. Ya nang pundut ya, nang pundut. Ya. Wedang ini kejono ya kok. Mureng-mureng lah bayan ya. HP ini Pak De kan sih kok pecah kok. Kok iso? Pasti sampean penasaran ya guys. Waktu DC bilang, "Sik guys, engko tak apa ceritani masalah ndek ini." Aku kan ngene guys. Lah DC kuwi arep sakal cerita kuwi DC kaya isek trauma ngono kae lho guys. Pikiranku ki kaya wedi. Waktu itu kan DC kuwi nyapu esok-esok sekitar jam 6:30 jam 7 ki nyapu ning jero omah ngene guys. Posisi aku nyapu terus sing Pak Su kuwi arep mangkat ning sawah kuwi untunge Pak Su ki urung budal ning sawah guys, isek ning omah. Lah iku tiba-tiba enek tamu. Pokoknya sama sekali Desih dan Pak Su dan Mas Lalimantan ki sama sekali tidak kenal. Aku ki entukku gak percaya ku yo ngene guys. Mikirku wong aku kan duwe YouTube. Yo wajar lah aku dikenal wong sak rono-rono ki wajar. Pikire Desih yo guys. Pokoknya ngapunten lho nggih niki nek Desih cerita tapi kan piye yo koyok gak sopan ngono yo guys. Pokoknya sepurane sak derenge Desih cerita ki aku minta maaf terlebih dahulu nggih. Apa gak tak cerita no yo piye yo guys. Kesane kok yo
ngono. Tak critakno kok yo sing penting dhisik gak nyebut nama ngono nggih. Dadi esuk-esuk ki dhisik kan nyapu. Lah kok moro-moro ki mak jegagik motor ki mandek parkir langsung nyebut jenenge dhisik. Dhisik. Kaya-kaya ki wong iki wis kenal karo dhisik, kaya-kaya wong kuwi wis mengenal sejauh karo dhisik ngono lho guys. Dadi kaya wong wis kenal apik saurung-urunge ngono lah. Dadi dhisik iki bingung. Tak goleki sapa tek wajahe ngono tek nyeluk jenenge dhisik kok kaya wis kenal pikirku ki. Aku ya terus oh nggih ngono lah motor diparkir. Kok enggak bilang assalamualaikum apa piye kok ora pikirku. Kok langsung mlebu omah nemoni aku nyalami aku langsung dhisik. Lah iku langsung duduk ning kursi, guys. Lah sing tak pertanyakan sing membuat dhisik bingung ki malah ngene. Sing tak pertanyakan terlebih dahulu ki sing endi ngono lho. Tamu kok moro-moro. Dhisik kan bingung. Tamu kok moro-moro langsung salaman, mlebu omah, lungguh kursi. Lah dhisik kan bingung, guys. Lah iki jane yo ngono kan lah pikiranku ki mulak-malik terus sapuku tak selehno. Kuwi nyapu posisi dhisik ki urung rampung, urung bar, guys. Tak tinggal sapu tak selehno. Terus wonge tak cedhaki, ngapunten nggih, Bu. Jenengan mriki wau tujuane badhe napa? Kan tak tengkleti ngono, guys. Pokoke sampean rene iki tujuane arep apa ngono kan tak basani nggih. Lah iku jawabane piye, guys? Jawabane iki ngene. Yo arep dolan. Yo pokoke aku ki kluyur-kluyur, mlaku-mlaku, jalan-jalan. Pokoke goleki omahe dhisik. Lah kok jenengan ngertos nek griyane kula mriki. Ya takok-takok toh, De. Wong yo duwe lambe yo takok-takok. Aku ket mulai kok kono mau wis takok-takok karo wong ngono. Terus piye yo pokoke intine lah kok jenengan kenal kalih kula. Niku saking pundi ngono tak. Aku kenale sampean iki kok TikTok, De. Gak ngerti nek dhisik kuwi duwe YouTube kuwi gak ngerti, guys. Kenale dhisik kuwi kok TikTok. Jadi ndeloki TikToke dhisik, mengikuti TikToke dhisik kok masakane dhisik kok enak-enak jare nggih, jare ibu ku mau ki ngono. Menune sampean ki kok akeh banget toh, Bu, ngono. Lah iku kuwi ki urung tak konten, guys. Maksudnya ki wis ngomong selang enek setengah jam. Lah iku aku ki agak kepikiran ngonten. Lah kok moro ibu-ibu kuwi moro-moro ibu ki ngene. Aku arep njaluk sarapan, De. Aku arep njaluk ngombe, aku ketelak. Moro-moro ki langsung masuk ning omah nguri. Ya Allah. Pawon kok resike kaya ngene ngono. Aku pengen ngombe ngono. Lah pengen ngombe ki terus langsung dhek lungguh ning bayang kene. Gak wani njupuk banyu dhewe, guys. Lah iku terus tak takoki to. Bu niki ngapunten nggih, umpami jenengan kula konten ngoten purun apa mboten? Konten apa, De? Ya istilahnya kaya konten TikTok, konten YouTube, kan kula gadah YouTube. Oh, jenengan gadah YouTube. Nggih, ngono terus. Gak apa-apa, De, tapi aku gak macak ide. Aku pokoknya ngene iki rupaku elek ngono. Gak apa-apa, Bu, los. Apa nganu ae, Bu? Aku tak mantuk. Tak apa kuwi macak dhisik sing ayu. Engko aku agek ngonten bareng-bareng ngono piye. Ya Allah, Bu, los, gak apa-apa. Pokoknya apa adanya. Bukan ngono ya, guys. Terus tenan lho. Jenengan mau nyuwun mimik. Wis mundhut mimik napa dereng? Urung, aku urung jupuk apa kuwi banyu, terus tak jupukno ning kulkas, guys, banyu dingin. Kok terus moro-moro ki ngajak ngonten sing apik nendi, terus ngajak kulineran. Iku saurunge tak konten ki wis bilange ki semua arek-marek ngono, guys.
cara mono ki yo sepurane lah yo tak darani tamu ki gak sopan. Emang yo gak sopan tenan, guys. Nek pada umumnya nek ning desa ku yo kurang sopan lah. Cara mono gak piye yo. Sebagai ibu-ibu nek ning desa kan pada umumnya masuk ke rumah orang itu pakai salam. Kuwi ora, guys. Pokoknya ngerti dese langsung mlebu omah kaya-kaya wis sok wis kenal wis ngono ngrangkul aku. Dadi niki aku malah mikir ngene, waduh lah ibu iki cara mono ki kaya wong-wong akeh ki apa ora ngono mikirku guys. Kuwi terus lah kok bar kok kene moro-moro ngajak dolan nggone Mas Lalimantan ki tak kon rono dhewe guys wong sing ngerti ndeke kok. Aku engko nek melok rono aku malah darani ngejak. Aku yo gak penak yo nek jenengan pengen mampir teng ngene Mas Lalimantan monggo. Monggo aku ngono. Pak Su kan yo ning kono guys. Keadaan Pak Su yo ning kono terus yo wis yo dhewe aku tak mampir nggone Mas Gendut. Nek nyeluk ki Mas Gendut sing awake gendut. Terus moro tenan. Lah iku ujung-ujungnya apa, guys? Ujung-ujungnya minta sangu, minta duit, minta uang. Jadi Mas Bagus ki ya diceritani nek ngene-ngene, aku ki rondo, Mas. Anakku siji ya wedok, iku pokoke ya bojone ya wis digawa wong. Lah ndeke sedangkan ndeke kuwi ya rondo, ya gak duwe bojo, jere ya wis digawa wong bojone ngono ya, guys. Nek cerita ning kono ning gone desih kene ya ngono. Terus posisi sak omah kuwi 4 orang tapi jere gak enek sing lanang. Dadi putune loro ki paling ya cewek semua. Kan wis diputu 2. Lah ku cewek semua. Mungkine lho nggih desih gak tanya ki gak akeh-akeh guys desih. Pokoke intine sing penting-penting tok ana sing tak takokno terus tak konten kuwi entuk nek gak salah entuk 14 menit apa piro guys. Tapi ndek wis paham nek tak konten wis paham. Maksudnya lho, HP-ne iki mbok nyalakno deh no. Nggih, niku konten aku. Ndek iki ngajak konten tapi ora konten YouTube. Kontene ngajake konten TikTok, guys. Lah sedangkan DC wong TikTok wae ora lah. TikTok-e ndek kuwi nek tak puter, nek tak setel kuwi kok kontene cuma nyanyi-nyanyi. Jenenge yoga maido yo guys, gak maikani wong jenenge ibu ku mangki rondo. Lah kok ngajake desih malah ning karaokenan, ngajak-ngajak ning nggon tempat kulineran sing nggon karaoke. Lah aku nyauri sampai kudu guyu dhewe guys aku. Tak pikir-pikir ki jane ibu ki benek apa ora, mikirku ki ngono guys aku. Lah kok nek wong jenenge wong mertamu kan kudune yo gak ngono yo guys. Lah kok karo Pak Su ki pokoke Masya Allah tabarakallah. Jan pokoke subhanallah tenan lho guys. Dese iki sampai yo astagfirullahaladzim ngono kae lho, sampai heran karo Pak Su ki. Bilangnya gini, Pak Su, aku ngene iki cara engko mantuk mbok sangoni duit yo gelem kok. Lah Pak Su ki wis gak ngereken guys kuwi wis ditinggal metu bar salaman langsung prut metu ning gone cah-cah ku mau. Lah kok ndelalae apa malah njaluk sangu nggone Mas Lalimantan. Nek karo desih kuwi njaluk iki malah njaluk beras, nyuwun beras jere. Desih kan bar panen gabahe akeh. Aku engko nek mantuk gawani beras yo, Di. Lah pas kuwi desih kan kok yo katepaan desih kuwi berasnya cuma karek nek gak salah ki 1,5 kilo mbah 1 kilo guys. Kan desih belum nyelepno gabah. Dadi ini Pak Suki sek sibuk ning sawah. Nyelepno niki gong sempat ngono lho guys. Dadi ndek iki yo wis gak apa-apa deh nek gak duwe beras wis gak apa-apa sok-soke tak rene neh ngono. Yo gak tak kei beras guys. Aku yo terus ngene. Bu, terus terang nggih niki kula nyuwun sewu. Kula niki ndamel konten niku nggih merintis. Kula niku nggih proses, mboten kados cara mono ki urung koyok konten-kontene wong sing wis
gede-gede ngono kuwi. Kula nggih nembe apa iku merintis dari awal Bu iki dari nol aku ngono wong nembe 2 tahun aku ki ngono guys kuwi kan yo belum apa iku 1 bulan gajian kan yo belum. Jadi aku nek dijaluki sangu dijaluki nganu ki yo piye yo guys dalam hati ki rasane yo keberatan maksudnya cara wong tua tak sangoni piro guys aku kan yo gak patek mentolo daripada tak wai sidik aku gak pantes yo mendingan aku yo sepurane ngono ae nggih wong aku ngene iki dhuwit ibarate cara mono kok dhuwit blonjo ndek opo aku dhewe jek leren golek-golek nggih urung cara mono dibilang YouTube gede yo urung gede kan kene yo angge apa kuwi pemula. Jadi ini agak merintis YouTube dari awal agak 2 tahun kurang lebih ya 2 tahun lah ya guys. Jadi 4 bulan 3 bulan sekali baru gajian. Dibilang YouTube gede ya urung nganu lah. Jadi ini anak lanang ki kaget esok-esok lawangku kan wis tak tutup. Wih di WA lo guys aku di pesan suara deh lah iku yo nang omah ngono de lah ngono kok lawangan ketek esuk ki mok tutup ngono lah terus tak bales sih guys aku ki sakjane ki aku karo guyu ngeklek-keklek ngono aku ki trauma mas aku trauma koyo sing wis ndek ini lah wis tak bedek de ku mang karo Dek Ajis ngono mesti sampean ki trauma mesti sampean wedi nek dibaleni ibu kuwi neh dijak nyanyi karaoke dijak kerokan kengko malah ora mentolo nyauri ngono lah tenan guys aku ya sing tak jaga niki ya kuwi lah ngajak ngonten ki nek ngonten maksud iki ngonten menghasilkan ngono ya dhisik siap-siap aja lah tapi ngajak karaokean iki guys aduh. Aku gak habis pikir tak eling-eling suwengi karo bubuk karo turu kira Masya Allah aku untuk tamu kok yo koyo ngene sampai Mas Lali mantan ki sampai ngenekno aku guys kowe iki jane wis pawaan kok diangger entuk tamu ki mesti ngono kuwi ya Allah Gusti yang paring ono sabar paring ono kuat kuwi kayak mungkin tang yo ujiane dhisik yo guys yo mertamu ndek iki yo ngajak apik guys aku yo kok ngarani elek ngono ku yo ora tapi secara ndek ngajak kuwi di jalur yang salah ngono lho ngajak bener ngajak ngonten tapi golek tempat sing sekirane iki tempat ngono-ngono kuwi lah aku kok itu pentung Pak Susikilku malah dingklang aku dadi guyon ning emper ki lah sampean ning karaokean lah kok nek Pak Suruh ya mah tur aku yo gak hobi yo guys jenenge nyanyi karaokean terus ngono-ngono iki desa iki yo gak hobi dadine iki piye yo jan tenan guys utekku sampai mumet mikirno ibu-ibu sampai trauma aku kadang ki lah yo ki nek wong rene neh terus njaluk sangu, njaluk apa ngono aku terus piye? Aku dhewe kadang anakku ki njaluk sangu sek piye ya guys. Cara mono ki belum bisa memenuhi anu kadang ya tak kei semene lah ya nduk. Cara mono kan ya jek jenenge wong desa ya jek merintis ya guys. Ya ora koyo sing YouTube sing wis gede-gede nek sing gede-gede ngono cah. 1 bulan wis gajian brek semene juta. Koyok desa kan masih merintis jadi yo ngonolah tetep tak syukuri ndek esuk ki desa yo alhamdulillah guys itu rezeki dari hamba Allah wis matur suwun sanget pokoknya desa ki pas hari-hari ini desa kan yo sepi Pak Su sepi desa sepi yo guys desa yo gak kerja maksudnya yo prei lah jenenge wong ki kemarau panjang guys wis enek meh 2 bulan ki uga udan dadine yo kaya wong icir wong tandur wong sembarang kalir kan yo tetep prei urung enek kerjaan ngono lho guys dadi yo mboh sak muter-mutere sak cukup-cukupe iki dhisih sing penting iso nyukupno butuhan keluarga pokoknya sak
mampune lah guys, yang penting awake dhisik sak keluarga iki diparingi sehat. Engko wong ki nek ubet nek awake sehat angger gelem krembyah ngono jek diparingi rezeki ya guys. Insyaallah rezeki iki pokoke datangnya dari mana arah mana aja, sing penting awake dhewe iki diparingi sehat. Pokoke dhisik bolak-balik matur suwun dumateng hamba Allah sing sampun maringi rezeki dhisik 200.000. Ndek esuk wis tak tampa nggih Mbak atau Emas atau Om atau Bapak atau Ibu nggih. Belionya dhisik nggih belum pernah ketemu, belum pernah kenal, belum pernah piye ya guys cara ngono ki urung tahu ketemu kok wis maringi dhisik rezeki. Ya wis pokoke donga dinonga nggih pada hamba Allah sing wis maringi rezeki dhisik. Muga-muga sampeyan neng dinggon pokoke mbuh nendi panggone sampeyan dhisik kan gak paham. Pokoke dimanapun panjenengan berada, sing penting dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diparingi sehat selalu, dipermudah urusane, diparingi sehat awake, diparingi lancar rezekine ya guys, diparingi urusane kuwi lancar. Semoga ya guys, mbah entah itu belionya di luar negeri, entah itu di Indonesia, dhisik gak ngerti. Muga-muga ya diparingi sehat. Dhisik gak iso mbales apa-apa, cuma bisa mendoakan family online semuanya, dimanapun panjenengan berada, dimanapun panjenengan mergawe nggih, ibarate golek rezeki. Muga-muga ya dilindungi Allah Subhanahu wa taala, selalu terjaga kekeluargaannya ya guys. Pokok iki dulur kuwi ora ketang mbah kuwi dulur, mbah kuwi tangga, mbah kuwi anu, tapi nek tetep jaga apa ya guys, maksudnya iki dulur family online ngono lho guys. Kan dhisik yo gak kenal toh, tapi nek saling jaga kehormatan, saling jaga piye guys, saling menjaga ngono kae lho guys. Piye lah enak nih pikiran tapi apa ngucapi gak iso guys. Pokok ya dadi dulure kabeh, mbah kuwi dulur online, mbah kuwi dulur tanggane dhisik, mbah kuwi dulur pokok iki kabeh tak daku dulur kabeh nggih. Semoga sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane ya guys. Dhisik gak bisa nyebut satu persatu soalnya iki dulure dhisik paling wakeh ki yo family online kuwi. Piye yo guys, videone dhisik iki ditonton anti skip iki tanpa dilewati ngono wis. Alhamdulillahirabbil alamin guys. Dhisik iki wis matur suwun sanget, wis padha ae maringi rezeki karo dhisik yo guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Pokoke bolak-balik matur suwun, dhisik gak iso mbales apa-apa, cuma iso ndongakno sangka omahe dhisik kene yo guys. Doa baik kembali baik, muga-muga mbak sing kok mbak yo mbah lah, pokoknya ngerasane dhisik ning ati iki kaya mbak guys, sing maringi rezeki dhisik memang kaya mbak, tapi yo jenenge hamba Allah ku yo gak ngerti iki belionya laki-laki atau perempuan, dhisik yo gak tahu. Sing penting dhisik mendoakan yang terbaik buat panjenengan semuanya. Delik Pak Den, delik, awas mendoakan panjenengan semua, semoga diparingi seger waras, sehat lahir batin, selamat dunia akhirat ya guys. Ngono nggih cerita tamu tak terduga. Pokoknya yos aja sampai iya ya guys, aja sampai dipindho neh ngono kuwi. Lah jenenge nek wong desa ya guys, kan hati-hati dhisik kuwi tamu sing wong adoh. Lah adoh radoh nek kuwi jenenge wis mertamu rene. Nek umumnya ya guys, pada umumnya nek wong desa ki lawang tetep sedina suwengi kuwi nek
umpama lawang kuwi tutup iki ya kuwi umume pada umumnya kuwi kaya wong kota wonge lelungan adoh lah tapi nek pada umumnya urip ning desa kok lawange tutup ae kuwi ya berarti wonge gak ning omah guys iku tanda-tanda lah ngene iki mah lho lawangku tak tutup anak lanang wis bingung nek WA aku wis bingung nek pesan suara ya Allah Dede aku wis tak bedhek nek jenengan ki trauma ngono. Yo nek urip ning desa ku yo guys pada umumnya pintu ki selalu terbuka. Pokoknya sedina ku yo mengo meskipun ku enek tamu gak enek tamu yo panggah dingakno guys. Kuwi nek umume wong ning desa lho nggih. Tapi nek umume ning kutha masih wong ning omah pintu yo selalu tertutup. Soalnya kehidupan di desa karo di kota ku yo berbeda jauh. Soalnya yo mbah ning kota mbah ning desa yo guys nek emang wong kuwi berbuat jahat ki yo gak anu tapi sing tak jaluk kuwi aja sampe nemoni wong sing jahat-jahat mlebu ning omahe dhisih ya guys. Pokoke yo berdoalah muga-muga aja sampe terulang kembali. Mbah piye-piye nek nganu aku yo njaluk nomor WA-ne barang lho guys. Ibu iku lho kok gak aku. Deh minta nomor WA-ne ngono yo tak kasih guys wong dhisih iki wong ora mentalan. Terus kok telepon ae lah aku yo gak tak angkat guys. Aku yo jagani engko gek nang terus ngajak dhisih rono lho. Ngajak rono kuwi nek wong ibarate wong ndek sing bayari ngono yo gak masalah yo guys. Lah ngajak kulineran terus nek ndek ngajak tok aku sing kon bayari aku yo benjo. Apa gak ya lucu cara ngono ya guys. Ndek iki pengene follower iki munggah entuk follower dhuwur tapi ndek iki secara logika kuwi untuk ku ngarani kaya wong mentalan jaluk-jaluk ngono ku lho guys. Ngono kuwi kan yo nek dibilang gak sopan ki untuk ngarani yo gak sopan yo guys. Yo kurang sopan lah nek urip ning desa kok sampai yo daripada ndek apa ki njupuk-njupuk barange wong ya lebih baik nyuwun sak ikhlase lah. Tapi nek keterlaluan ngono kuwi tenanan ki yo piye yo aku ki rondo Mas gak enek sing golekno dhuwit ngono jarine ning gone anak lanang kuwi. Pokoke ngene lah ki luwung kena tak jajan lho yo ndi Mas sangune kok lali aku urung njaluk sangu. Anak lanang sampai gedek-gedek mangkane Pakku saiki pagerku yo tak tutup ayo deh aku yo jagani sing ndek yo melok wedi guys. Trauma yo gak apa-apa Mas awake dhewe sing penting sampean ngekek iki engko malah diganti Allah Subhanahu wa taala sing ngantek berlipat ganda yo guys. Meskipun wong kono njaluk kok ora nyolong yo njaluk seiklase yo gak apa-apa. Umpama dhisih ndek wis nyelepno kok enek beras ya tetep tak gawani guys. Mbuh piro-pirang kilo tetep tak gawani. Tapi dhisih kan posisi ya gung nyelepno ngono lho guys ceritane iki. Aku ki kadang yo berpikir ki yo ngesakno, tapi wong ngono kuwi nek disakno kok paling bolak-balik yo panggah rene neh wong gak duwe isin ngono kae lho guys. Model iki ngono nek tak rasakno kok secara bicarane kok tingkah lakune guys kok apa meneh dhisih sing wis ditamoni nggih. Wong sing ibu-ibu family online kema lho wis berkomentar hati-hati lho dhisih iku kan soale adoh. Ya tunggal kecamatan guys tapi beda desa. Aduh kok paling gak ya setengah jam lah perjalanan kok dari rumah dhisih sampai rumah ibu emang selang setengah jam. Pokoknya enek nek setengah jam nek gak nek 1 jam gak enek guys. Pokoknya paling gak nek cara elon-elon kuwi ya setengah jam kurang luwih ya setengah jam ngono ae lah. Sing penting kok gak gebut-gebutan lho ya. Nek gebutan nek wong lanang ya paling gak ya seperempat jam. Yes, begitulah kehidupan di desa ya guys. Sing penting awake dhewe iki tetep bersyukur jek diparingi sehat. Piye ya guys? Wong ki yo tenan, emang nek wong ki ngeti dhuwur ae gak ngeti ngisor ku yo emang tenan. Kudune yo alhamdulillah awake dhewe jek diparingi sehat, jek diparingi iso mam saben dina ki kudu ngingetno sak ngisore awake dhewe.
Dadi awake dhewe iki jek duwe rasa syukur. Engko anggere sing mbok ngeti dhuwur ae yo berarti yo sak ngisore awake dhewe iki go iso mensyukuri hidup, guys. Ya ngono kuwi. Kehidupan. Awake dhewe nek ngeti dhuwur ae. Dadine yo sing digayuh ki yo sak dhuwure awake dhewe, ora ngingeti sing sak ngisore awake dhewe iki enek sing malah luweh piye yo guys, membutuhkan. Dadi ini malah luweh ngono kae lho guys, leren golek-golek ngono kae. Awake dhewe iki jek bersyukur. Mbuh piye-piye niki jek mam ki ora ketang iso mam saben dina, ora utang ki wis alhamdulillah. Ya guys, makasih banget. Ngono ae, sesuk kontene dilanjut neh guys. Emang cuma cerita sedikit nggih. Jadi trauma desi kayak trauma, tapi ojo diambil hati karo ibu-ibu online nggih. Niki kan cuma apa? Cuma cerita ya guys. Iki baterai kuntek guys, wis dikei pemberitahuan baterai lemah. Jadi ini yo wis tak tutup semono ae nggih kontene, sesuk dilanjut neh. Makasih banget sing sampun maringi rezeki. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Muga-muga rezekine berkah barokah kagem panjenengan semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk dilanjut neh ya guys.